Wow, terima kasih Reok Singo Umbaran, luar biasa. Sebagai bagian dari
Iki jajal yang sini bisa salto lagi ya. Jajal ya. Yo, musik. Ayo Mas. Bismillahirrahmanirrahim. Yo. Ayo Mas, kene Mas, kancani. Ayo, kene. Angel. Yo, ayo. Ayo. Sini Mas. Angel ternyata. Bapak Ibu angel. Ibu-ibu badhe latihan salto buat purun. Sampun boten. Tenan iki, mengkis. Ayo langsung mawon. Reok Singo Umbaran. Menang. Den. Kan bikin ya. Si aku iki ngeri lho, tak bidang ini sing nongol kono lho, Pak. Ayo. Gose ya, sing tuwek kari ae. Sing disambut iki, sing delok oke. Bos. Garing iki kok. Untung ora kayak panas. Omah iki boloku. Kok kocok-kocok iki. Kowe. Entune. Den. Yo, disapa sih. Ayo. Gitu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Untune ompong kan. Sumber dhewe ya toh. Iki heeh dibuka sih. Mulane banter dibuka sih Mas. Acarane iki emang tak sapa ya tadi. Sing nang wonten wong akeh mau bayang. Salah pangan. Otomatis sing sebenarnya iki aku gumoni nyapa ning kono iki. Keprengas-prengas waduh.
Sudi jadi. Sudi. Dari syuting lho ning kono. Ayo. Acarane opo gemeng? Lah, Ayo kowe ora roh to. Bang. Alah, iya. Aku keten rekan budal lho acara gere. Kowe iki piye tak bae. Ono. Mbak LC MC deh. Ojo diganti MC. Ya ampun. Mbak MC. MC Mbak MC MC iki, Pak. Mbak MC. Iki ya. Ayo, iki mau. Iki mangke acarane aku kon rene. Ujug-ujug. Ket kono lho aku waduh, aku dadi mendadak rene iki, Pak. Jadi iki emang iki bocah barang iki ya ora roh iki mau. Lah piye. Masa ora ngerti Mas iki acara napa? Piye to? Aku mah krungu mah lho, sambang sumbung. Iya. Sambung-sambung nyambung-nyambung. Ah. Iya. Ora mesti acarane sambang-sambung saung kampung. Ya. Ngono lho tak kandhani. Oh Iya to, iya. iya, kok gedeng aku. Ini aja kayak gaya oke. Aja. Iya. Iya. Apa lho? Sambang Sambung. sambung Srawung. Kampung. Kampung. Sorry, ngerti artinya apa? Sampai sampai ke kampung. Apa? Sambang sambung saung kampung. Apa? Nah, Sambung kampung. Apa Mas? sambang sambung Sambung saung saung. kangkung kampung. Kowe kleru malan kowe. Sambang sambung saung kampung. Kowe iki kok Artine apa artine? Artine sambang kuwi ade nyambangi nekani. nekani warga. Terus Sambung. Malah jadi Apa artinya pahat. sambung? Mau nyambung kabel. Apa? Nyambung. Nah. Lagi mau. Lah, ya kuwi. Artine nyambung kabel. Maksud dulu. Nyambung selang barangnya iya. Lah iya. Lah iya. Ngomongnya. Saung. Saung kok. Apa saung? Ayo. Kowe iki malah takok aku iki piye to? Saungnya apa? Serawung. Rawung iki saung iki tapi. Serawung ki. Serawung. Serawung ki padha. Oh, ngene iki serawung iki padha iki. Nah, ini iki serawung jenenge. Padha kumpul dadi siji guyub rukun. Iya toh? Ya. Heeh. Serawung. Ning kampung. Kampung ngendi iki? Utang sewu, Bos. Oke, Bos. Kan saya bos. Desane lho kene itu bukit desa. Dit, bolongmu garing untune. Apa iki? Alah, kowe kan kepanasan ning kono ae. Bolongku ki, sumpah nek bentuk-bentuk ngene ge dinyak aku gawe. Bolong ngene. Kadang-kadang. Emang. Carane ku mau gitu. Apa nih, Mbak? Iya, tentunya acara sore ini Mas sampai nanti malam. Iya. Aku ki ada iki. Aku ketemu. Wedi aku. Ora, aku ora nyokot. Oke. Anu. Iya. Acaranya Mas, Lho. ket sore ngasih kok bengi. Nggih. Nah tampilan ini wah, pol Mas. Janten anak kok. Ono tari-tariane, ono musik dan lain sebagainya. Ngasih jam berapa iki? Ngasih wengi ya. 21. Lah piye ngasih subuh apa piye? Ya janji bayar kuat. Oke. Oke, lanjut aja. Lanjut ya, Mbak ya. Ya. jam 3 lho. Ya jenenge Jam 3 tiba. Tapi nanti nek wis jam 4 jam 5 wis rada. Aku kayak iya, emang itu kalau mbak ini nyapong. Pripun, Mbak? Piye Mas? Oh, nomor HP ning Budi Bayi ya. Iki piye nek iki acaranya dimulai? Monggo. Boleh? Heeh. Karen sing Mas Iko langsung di gembleng. Oke, siap? Luar biasa. Boleh beri tepuk tangannya meriah untuk Reo. Reok di Mas Ki. Reok Singo Umbaran. Luar biasa. Nggih. Matur suwun Mas-mas ganteng-ganteng ya. Hati-hati gini ketemu mas-mas yang jalan hati-hati pokoknya ya. Wis wetok.
Baik Bapak Ibu adik yang berbahagia, mungkin yang masih ada di tepi-tepi, yang masih ada di parkiran boleh langsung merapat ke lapangan ya. Soalnya kalau dari sana nanti kelihatannya kecil banget ya. Nanti saya nggak kelihatan. Jauh di mata, dekat di hati, asik ya. Oke, Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kok kurang semangat Ki ya? Tak doakan yang jawab salam, yang belum mendapatkan jodoh segera didekatkan jodohnya. Yang masih punya utang segera lunas utangnya. Yang masih punya penyakit hati ya, penyakit apapun itu segera disembuhkan. Dan semoga semua kebaikan menyertai kita semua. Tapi syaratnya harus jawab salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Luar biasa, terima kasih masyarakat Indonesia khususnya Pacitan ya. Ini dari berbagai penjuru daerah di Kabupaten Pacitan. Tadi kita sudah menyaksikan yaitu arak-arakan ya kan, tumpeng yang dibawa yang diarak ke tengah lapangan, dan tentunya juga pertunjukan dari reok singo umbaran ya. Puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang telah melimpahkan rahmat, taufik